ini loh. Joko tong nengkel mau, namun pas menira iso kurang pas mene mau. Jelas saiki kakean wong mangan sing mengandung zat kimia. Masak abek enggak bang pengawet. Ora piye Indomie pengawet. Indomie super yo pengawet. Minum mangga iku lima ekstra sembange ana pengawete. Serba kilat. Tapi secangkir iku nek bubur iku biyen wis wong lima iki warek nek bubur. Nek wong biyen kopi, iki kopi yo. Menurut gawe kopi itu kan tepengan digaring temenan yo. Yo kan. Dan sik kan garing dipaksa ning pabrik kan masuk kopi lu garing. Wah, wow, langsung digiles. Giles. Jadi langsung jadi ya. Cek biyen ora. Goreng se. Goreng sing ati suwe. Cepet sih garing suwe. Garing menan. Nembe digoreng, pas digoreng nembe bebek. Ngene. Wong biyen ngene. Wong nyolong telo wae dioprak-oprak biyen. Nyolong telo, jebol telo nang menek tanggane aku nangan ini. Oprak-oprak aku serawati berongkalan telo iku nek kelingan iku bengi nyolong telo bakar kepel saya pengin petenge warek jaman kae yo ngolong ngono lah kepengin aku ngono aku wong wis seblok iki kowe perkara dondong gedondong nek wong saiki saya jarang wah wong doyan dondong jarang ngapa iku lho wah aku dogok-gok segenter saka ngisor. Oh, mudur ora. Sesuk-esuk bengi jam 2 kae tak penek mana ora tak pangan. Kok aku iki kabeh. Wes lugur. Menan aku dak goro. Wis juk paling atas panganan iki njaluk kepeng. Kan gogrot. Kan kowe mudun. Esuk-esuk moro meneh. Ora moro aku. Ya mesti moro kan jane kan aku nemu kan ngono wong rokok. Mungkin kan ada dak oleh ngono jambu, pelem. Mesti tak rok nek mung ngamuk wong e. Duwet iku. Terus duwet sing sak mene-mene iku. Loro duwet-duwet. Kuite yo, duweri. Kuwi sing sak mene-mene iku. Warpe men ra iso mene. Waduh iki piye iki carane. Duwet kok enak e. Ora kuayu, ku enak sandak kenongpang, ku enak nek wit kae wit duwet kan rodok mulet tanganune godhonge kae ya. Ngono kuite. Antro mene kaya kethek ngono kae, wis beda kepeng mati. Ya kabeh. Wanjrok yo dhuwur nek konangan wonge mbok kudu wanjrok wanjrok rusak-rusak kaya ngono. Mana biyen? Ora ono model. Kan wong ngelih nek biyen temenan. Aku lho wong ngelih ora ono model kemu kemen iki. Panganan panganan iki. Kayak nyolong to. Ibarat sementing intine aja dodol tok jamin. Aja kodol iku ora ono hukuman iki zaman siki. Nyolong timo nggo dipangan dukum. Nek biyen mbok nyolonge mbok nganti sekarung jukute. Tapi asal dipangan ning kono. Ora apa-apa. Apa-apa? Semong semaput ning nggon niku. Wong nandur semangka. Aku kepengin. Pak, tinggal semangkane sitok. Ae karo do kepengin koncoku. Sitok ae wis. Sing cilik ae kena. Aku panen lagi kudu saiki. Mentani rong sasi kowe kepen amane wis njaluk. Ya sini wong kepengin njaluk, Pak. Wong aku yo ora di dhuwit ngono. Ora iso. Oh iya. Iki wong limo nggo kayu sak mene-mene. Rong warit. Tuh itu wah tuh wah tak buat nongol tuh, wes uengkep, sing duwe, tak resi semua gane, kecing sak main, tak tuh iya, ya sampai habis, jalan sing nunggu, kau nunggu, kata yang ini cedei, sak marung, pokoknya tak terakhir wong, zaman beliau ini terakhir seneng, wong kau yang rasa sing di mana sih sing geblak, geblak esok semaput. Sampai nukano polisi sak kijang ayo rangu terus mau nuduh kita kan tidak ada bukti takonnya sing nunggu yo nyatane yo tidak perlu nek ana bukti biara nek kan padha gak ngrusak gampang itu elek aku jenenge kudu ana sik to urung ngerti rampun cerita iki wis sampe njaluk ora itu ya kan aku dhewe ngalami ngono iku teh kan gebu-gebu tapi kan tek wite ini di penjara pacar umum itu masalahnya semua manek menahanan lho nek konangan kok umum masalahnya orang dipangan tapi nek kowe juko masuk bengi bengilah awan lah jalu kan orang lagi jalu orang lagi wonge mulai kok juko ning kono kok maning kono ora apa-apa pengen mantep bu kan nek kate nandur kan teko sak trek kok teko sak trek berarti walah diyak-yak mandor tebu lah nganti jungkir wali kepengen mantep bu iku iya nih ku jangan kepeden temenan ini dia mandor ngono lah
Melayu wae jungkir walik nek mbiyen nek ngono. Mbiyen anu kok. Tapi nang jero omah nang pawon iku jenenge tebu iku tumpukan sak muene. Wale iku. Dadi mulai kok sekolah kae muani tebu. Eling ngono iku. Akhire tonggo ngono. Rambutan rambutan mateng-mateng. Terus anu makan kan. Mateng-mateng pangan mangarke ngene digal ketho. Aku jalo lho belas ra wae yo. Ngono kae yo. Oh bengi jam 11 bengi tak penek gawe nang karung. Iyo go karung munggah dhuwur tak penek. Kepen lek gedang sing nduk tuwa, endi ana tuwa, klepes. Tutuke nganggo watu kae lengen. Nah, kenangan sing duwe. Lek cilian ku yo tekan mali yo paling tapi gak rusak. Iya. Elah gawe jek. Lek mangan nang kecil jaman kuwe. Kan turune bodo nang kecil. Langgar ngene iku. Wong iki pengen metu golek pangan. Tapi yo sangar. Aku nek mung sesuk ra entuk titenan kok bengi. Lho biyen jenenge jamu-jamu, kae lho jamu air. Contoh jentuk-jentuk sentro. Angkot to iku lho. Lho sampeyan kuwi ngene iku. Enak. Manding omah kan iku. Rusak ngono wong metu ngono kuwi wis gowo nek kelompok to gowo pentung gowo linggis ngono biyen. Iya lan jan. Aku wis tukang anu biyen. Aku ngono, nek njaluk ora entuk, kita penek begini. Menangan. Mudun. Oh, weh, mudun. Mudun. Ya aku mudun. Ono apa ta? Bengok-bengok. Aku kok ngomong ya aku, kare ngomong ya aku kok aku. Amon wedhus, wedhusku nyedhok. Nang suket kae lho, suket gajah apa paling aran suket jalan. Ngono. Wedhusku dikum nang kali, yo kali iki yo ora ombo koyo kene sak iki tekane iki ngene lah. Nang banyune iki yo ngono. Kudune ngene terus. Disukok nang kene. Yo dengan karo sastra Jalal. Nyegurke mau ditaleni nang kono mergo nyedhok nang suket gajah. Oh iya. Arane wong. Pak, wedhusku mau dikum karo Mbah Sastra Jalal. Ngono. Apa? Nyedhok suket gajah ora tau nggone. Yo pas tak tinggal tuku growol, Pak. Aku ngelih ngono aku yo. Anu, yo nang solar. Nang solar apa oli dicampur. Wis semprotno kembung. Oh, bongko kabeh esuke tisu kabeh garing kabeh ngene. Tak paten. Mati ngambe solar be oli. Mati panas. Suket gajah. Panas. Langsung garing alum. Panas. Ngono obat jam iki. Ngono obat. Nah aku mbien pete. Pete agi, kowe kan nebas pete, ya kan nebas pete iki. Aku yo kepengin wong aku ora duwe pete yo kepengin pete. Pak, nyuwun petene setunggal nggih. Apa jalo aku nggo nebas lang larang. Ya wis ora apa-apa. Iki oleh ora. Yo ora wong aku nebas, ya wis ora apa-apa ora oleh ngono. Sing ngono kowe yo aku. Kepeden yo lucu yo. Ngono kowe kok yo. Yo nganu yo ta. Bar mari tak parani ngalas. Meeting isor kayak gitu toh, oh yaudah kue, buze, operasi cik itu, kehidrasi itu lalu kabeh, petene tekan sisa bayi-bayi ini lalu kabeh mati. Mati mati? Panas sih? Pas sekarang kita pakai bisa rasi, harga menang itu ya rontok petene gue tau mana, kalau lu nangis kue bayi lu nangis ya walah aku mung limo ku nang dhuwur telem. Aduh wedi. Lagi enak-enak ngrokok telem ya sik. Nang kon panganan ketan sikile kan dong ngene nang dhuwur sikile ngene pokoke akhir ngene iki aman. Wis aman. Ngene iki kaos iku mampu melem. Lah pokoke nang dhuwur. Lah ngandenge ku ana wit klopo. Klopo ku yo pake jarake ngono kae. Ra weruh yo ra ngerti nek luwak ning ngono iku jane asline. Iya. Dian, alam pelorot mudah. Kue ini nggak ada dok. Jurut, sarung ada di kayak di gawe segitiga nih. Gua ada. Pelorot gua lah. Gak lu, luwak aku mau kurus. Aku nusuan tadi. Mau waduh. Mana sih boleh luwak? Asu. Kena sih kira keburu arah kape. Kue ini kue besar besar kuat. Arah pelorot kue itu kisah cakupan semene kok. Pelem ya, pelem sak mene-mene. Lah iya. Nek mbien kan. Walah, aku ngono. No. Ndek luwak gak iso nangis bareng. Nangis kok bayi. Masa. Iki pancen bengi. Luwak ngene. Luwak meneh. Wareken mbok piye ngono lho. Nek duren, mbien kan bisa kerja nang Jakarta ki yo akeh luwak nang daerah Menteng, tapi ora tau krungu. Nangis. Ora Menteng akeh luwak. Oke, boleh.
Orang. Wah, nangis. Kudu. Nang menteng lah, kayak luar. Nang menteng ya. Ya, wong nang sekolah naik. Jam pira ngono wong udah metu nyatane yo luwak tangis iku. Wong di kan njero gudang iku. Di cekel ben to di olah. Yo enak ya. Ini duren. Duren kan tegane kena duren teko sik kita larang duren yo. Iku aku njaluk duren ora wei. Kok sampe nebas ki. Dipek iki. Aku njaluk siji lho ora wei. Yo iki aku njaluk ora entuk. Pemane tak colong ya koyo apa ya? Terus nyolongnya piye karo tuku? Bengi. Bengi. Ora bengi awan-awan. Awan gasik subuh kayak jam 5 mangkat. Panas. Lanjut. Langsung anu. Geger. Entek konangan. Tapi lho. Konangan parane sing nebas. Harus sing duwe duit durian mau. Yo meneng ae sik. Anu. Don, yo apa Pak? Wis mek durian kok nggonku. Yo, ana apa ta? Yo wong ana kok kepeki. Rento. Iya toh. Lah aku pengin kok. Aku kepengin Pak Mas Lepa. Jadi orang bayi tak pek. Tapi asini zaman wong Lampung kene. Heh? Nek wong kene asini. Aku Ponosopo. Ponosopo. Oh, berarti kan isih sak daerah dhewe to. Yo apa? Lah yo. Jan zaman kaya yo jan rawuh ngono. Yo itu tak pek. Nang barengin di omahe. Ngapa? Yo wis kene wae. Nyaman sampean sing mek. Yo ora apa-apa. Iki tulung sasuk, aku anu yo penok kabisan yo karo petene. Moga wene omahku yo. Yo tapi kabeh aku tak gone omahe. Cek entuk bayaran, cek uman cek lek durian lek pete, cek lek mangan, ngerokok. Malah derian malah. Aku ngono.